Para siswa dereng katah ingkang mangertosi bilih kanyata ing laladan Klunprogo terpipun ing Sami Galuh wonten setegaling situs purbakala ingkang kaloka dipun sebat situs candi Pringtali. Naminipun situs candi Pringtali. Situs candi Kino ingkang namung alit menika dumunung ing dusun Pringtali, Kebonharjo, Sami Galuh Klunprogo. Kadugi situs menika mujudaken tilaran nalika jaman Majapahit. Kayekti ing situs candi menika wonten pralambang Surya Majapahit ingkang dados lambang mirunggan kedaton Agung Majapahit nalika jaman semanten. Ingkang damel gumun, situs menika namung dumados saking setunggal stupa candi ingkang inggilipun kirang langkung kalih meter. Dumugi wekdal samenika dereng wonten data saking kapustakaan ingkang kasil miak kapan candi alit menika dipun tegaken. Jalaran, papanipun ingkang tebih saking papan padunungan nalika jaman semanten, Milo candi meiko gimboten karimatkan disai. Beda sangat kalian kawontenan jaman sak menika ingkang sampun dipun Sukani Pager supadostilaran Surah meiko aman. Menawi panjenengan kalersan me langkungi Dusun breng tali gimboten-wonten klentunipun, menawi mampir sekedap kangge ningali candi ingkang wonten ing sakinggiling witringen ageng menika. papaipun ingkang wonten ing sakpinggiring Mergi ndamel candi meikagi ketingal saking tebih lan gampil dipun Paosi Adi Nugroho lan Wendy Wicaksono asung Palapun